Walah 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 walah, dino iki masakanku enak tenan tur seger temenan yaiku sayur sop iwak pitik campur-campur. Kenapa kok dicampur-campur Bun? Lah piye? Personile akeh iku ya masake kudu akeh ngono lho. Nek kene aku tuku iwak pitik iku rego 10.000, terus bagian suwiwi. Terus suwiwine sak suwiwi iku tak potel-potel dadi loro, dadine ben dadi wakeh ngono lho. Nek kene bumbune iku mek bawang brambang terus tak kei lada bubuk ben cuwepet, terus iki tak gosreng-gasreng nok wajan, terus tak kei banyu. Bariku terus aku lanjut goreng tempe mendoan. Iki tak tutup sedelok terus tak kei apa jenenge tak sokno iki kentange. Iki mah aku tuku kentang ya regane 5.000 untuk telu ya alhamdulillah iso nduk campuran ben tambah-tambah. Pokoke aku masakno kene iki tak sambi-sambi ya guys, ya goreng, ya iki ngulek bumbu, ya ngulek sambel, pokoke ya wis lah. Pokoke reti dhewe lah panggihane wong wedok mek esuk iku ya bebek ngurusi anak isah-isah korah-korah ya Allah ora ono bare guys panggihan iku. Nek kene kentange wis tak lebokno, kule wis tak lebokno, terus iki lanjut suwiwi sing tak godhog mau tak lebokno karo pentol bakso. Lanjut terus iki penampakane lur. Ya Allah suwegere ra pakat suwe ra masak sop. Terus iki aku yo nyambel kecap ben tambah enak, ben tambah mantul. Terus iki yo gorengan mendoan tempeku yo wis mateng, terus iki sayure wis mateng. Walah aku yo terus mangan lur. Kenapa? Wetengku wis kuruku-kuruku njaluk mangan lah. Wis ngelai ra pakat sekesuk korah-korah urung keleben sego babar blas. Nek kene iki aku wis pokoke wis tak wis pokoke kowe sing do bingung-bingung masak dino iki pokoke iki lho. Masak sop ae sing simpel, sing enak, tur suwegere ra pakat. Wis aku tak ngebar mangan, matur nuwun sing wis nonton konten-kontenku, sampai ketemu karo konten-kontenku sing selanjutnya. Wah, masakanku enak tenan lur.